وسلم على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Wa qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Lanjut kisah Al-Fahru bin Abdul Aziz mengutus pasukan menyerang negara Romawi dan ternyata kalah, ditawan 20 orang. Yang pertama ini dipanggil, terus ditawani kedudukan, ditawani harta, ditawani pangkat, tetapi boten turun. Akhirnya dipejahi, ditugel gulunya. Barang ditugel gulunya, protol gulunya malah mukul negara alon-alon maca ayat Al-Qur'an. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Akhirnya muring-muring malah. Faqadiba mongko muring-muring Kaisar sapa Kaisar Rom. Wa khadalan ngambil sapa Kaisar asan ing wong king nomor 2. Wa balalan ngucap sapa Kaisar karo wong sing mau Islam sing kedua mau ditawan udkhul lebu sapa sira fitini ing dalem agamaku ajalu mongko bakal dadekake sapa ingsun ka ing sira amiran ing pimpinan ing pemimpin Finis Rokada ing kota iki. Saya tawani masuk agamaku, nah kowe gelem masuk agamaku tak dadekno pimpinan ning sebuah kota bupati. Wa illa lamun ora atau bakal mutus sapa ingsun menuku ka ing gulu ira kama kotok tu kaya uli nukil sapa ingsun menuku sahibika ing gulune kanca sira. Nek ora gelem masuk agamaku, gak gelem jabat dadi bupati, ya kowe tak malah tak pedhot gulunem kaya balan wingi. Wa qala mongko jawab sapa Sani. Jawabannya pripun? Ditawani kedudukan, nek ora dipejahi, jawabane la abiu ad-dina bid-dunya. La abiu ora adol sapa ingsun ad-dina ing agama bid-dunya kelawan dunya. Wa ing kana mongko lamun ana ada iku ketuwi sira wilayah tukot irrosi apa muasani medhot bulu, tetapi falaisa mongko ora ana laka iku ketuwi sira wilayah tukot iman apa muasani mugel iman keimanan. Bener, ditawani ngomongnya aku ora adol agama dituku karo dunya. Bener, ambeyan iso medhot
guluku, tetapi sampeyan rasa medhot keimananku. Akhirnya langsung amara mongko perintah saka kaisar ikut irosi kelawan nugel sirahe sani apa amara tugel apa roksah badaralan mubeng apa roksah karena darah mubeng roksu sahibihi apa sirahe balane sani mubeng salah sama rotin lawan telu piro-piro anggar. Bahkan ana forku ya proku maca surat ayat ing maca iki. Barang dipedhot gulune tugel anae gulune mau mubeng meneh iku ning lapangan mubeng ning lapangan ping 3 karo mi ayat ayate maca Qur'ane wa huwa fi syatir radiyah fi jannatin 'aliyah utufuha daniyah wa huwa mawtawi man fi syatir iku ing dalem kehidupan radiyatin kang diridhoni jannatin ing dalem swarga aliyatin kang tinggi utuha utawi pira-pira rohane jannah daniyah iku gampang dijupuk candhek gulune mubeng ping 3 karo maca ayat Pawakofa barang hukum pawakofa mongko mandek apa roksah indah rasul awal ing dalam sandinge sirahe kang pertama. Barang hukum sirah mau nglumpuk karo sirah sing pertama. Rahmatan iku faro tiba muring-muring kaisar sapa kaisar dan kelawan muring-muring syadi dan kang tambah muring-muring iki rajane Romawi. Wa amara perintah sapa kaisar ayu khoda ing dadi ambil asalisu sapa wong sing nomor 3. Iku meneh nomor 3. Aqala lan ucap sapa kaisar ma ing ucapan takulu ma ing matakulu ucap matakulu anta al tadkhulu fi dini wa aj'aluka amiran wa atraktahu asyaqawa. Omong sing ketiga dipanggil terus jawab ma ing apa takulu ngucap sapa sira anta hal sira al amata tadkhulu manjing sapa sira fi dini ing dalem agamaku wajal kalan dadi lagi sapa ingsun ka sira amiran ing pimpinan wae nomor 3 apa pendapatmu wae gelem mlebu agamaku dadi pimpinan Adrokat mongko nemoni ing salis asyaqawatu apa jiwa. Orang ketiga ini takdirno jadi wong sing jujur. Wa qala ucap sapa salis dakhaltu fi dinika wahtartu ad-dunya al-akhirah. Ditakoni ono ya dakhaltu lebu sapa ingsun fi dinika ing dalem agama sira tamtu lan milih sapa ingsun dunya ing dunya al-akhirat ing atas. Wis aku gelem mlebu agama aku milih dunya wae pada ucap kaisar sapa kaisar diwaziri marang menteri kaisar uktub nulis sapa maring salis misalan ing
Contoh wa atilan awaya sapa sira ing salis kullaan ing pira-pira paring urusan lan pira-pira gelas wa alaman lan gendera. Menteri iki wis gelem murtad milih dunya, gelem dadi pimpinan satu daerah, bupati atau gubernur. Tulis kanggo dene, tulis sebagai sejarah atau SK atau sebagai SK. Iki tulis SK-ne warnai perhiasan, warnai gelas-gelas bendera. Menteri ini ngucap bakola mongko ngucap wasiru sapa menteri ini Kaisar ya maliku he sang raja kefahale kepriye ati ukti aweh sapa ingsun ing salis digoyri tajribatin lawan tanpa dicoba seasang raja napa kita aweh wong iki mau kedudukan tapi durung diuji diuji riyen kesetiaan. Waqala monggo ngucap al-waziru sapa menteri. Terus piye? Menteri. Kul ngucap sapa sira lahum maring saris. Ing kuntalamun ana sapa sira sotikan iku bener-bener dikalatika ing dalem omongan ira ya faktul monggo mateno sapa sira rajulan ing wong lanang min askabika saking pira-pira kanca sira musadiku monggo benerake sapa ingsun kalamaka ing omongan sira. Sang raja jenengan ngomong ngeten nggo nguji kowe wong muslim ing murtad nek kowe bener-bener omongan saiki buktine kowe kudu mateni salah sijine golongan ngolake kita iki percaya nek kowe bener-bener metu saka agama. Akhoda mongko ngambil al-mal'un sapa wong sing tilahati wahidan wong siji min ashabi saking pira-pira kancane salis papotal ini sapa salis ing awahidan kemenan jowo ngono saestu dene njupuk bolone siji wong Islam nggih ditawan sang romo mau ning ngarepe raja kuwate niki raja pateni baladu khianat. Barang ana wis diuji pamara mongko perintah al-maliku sapa raja al-wazira ing menteri ayat tukang ento nulis sapa menteri lalu salis al-misala ing misal. Pakola mongko ucap sapa wazir menteri al-malik marang ratu. Ada laisa minal aqli. Ada utawi iki salis laisa iku minal aqliku kang masuk akal. Terus dikon buktekno bener mateni barane dhewe. Rajane ngomong karo menteri wis terbukti dikne gelem mateni bolone dhewe. Saiki ana SK. Menteri ngomong karo raja. Posek sang raja niki mboten masuk akal. Ora masuk akal piye? Anta sedekah. Yen to benerake sapa sira kalamau ing ngomongane salis iki mau wa inna monggo sak temene salis maroa iku ora reksa sapa salis hakka akihi ing hae dulure salis ala diwulida kang den
lahirake sapa salis ma'au sertane salis wana sa'alam tumbuh sapa salis ma'au sertane akhi wa kaifa mongko halika priye yar'a bakal reksa sapa salis hakona ing hak kita segus panu rojo iki ku mboten masuk akal nek sampeyan benerno omongane wong iki pengkhianat iki soalnya dene karo dulure dhewe wae ora iso dipercaya padahal dene lahir yo bareng-bareng bolone wong muslim mau gede tumbuh urip bareng-bareng wong bolone kok dene iso mengkhianati lha apa meneh mengko karo awak dhewe yo malah jelas iso mengkhianati oh ngono yo inggih sang raja terus piye pateni wae amara mongko perintah sapa Malik raja bikotli kelawan mateni salis akhirnya orang sido dadi pejabat dadi bupati wis dipateni pisan padahal wis murtad ini mateni dulure dhewe mateni balane dhewe Pakutia mongko tukul roksu apa sirahe salis wadar lan mubeng apa roksahu fil maidani dalam alun-alun salah samaratin kelawan telu piro-piro ambalan wakana lana roksu apa sirah yakrohu iku maca apa sirah ayat ing ikilah padha wae mubeng ping telu tetapi maca ayat mengkene afaman haqqa alaihi kalimatul adab afa anta tungkidu man finnar afaman ana ta utawi wong haqqa kang nyata alaihi ing atase man kalimatul adab apa kalimat siksa afa anta ana ta utawi sira tongki itu iku iso nyelametake sapa sira man ing wong innari kang tetep ing dalam neraka. Jadi nadane nada siksa. Apakah seseorang yang sudah dituliskan baginya kalimatul adab siksaan kamu bisa menyelamatkannya dari neraka? Mumpung telu karo maca ayat ini. Pawakofa memandek apa sirah fitorofil maidan yang dalam pinggire alun-alun walam yahdulan orang kani apa rosahu indar rosa dalam sandingi sirah loro pasoro menjadi sapa sadis ila adabillah maring siksa Allah. Naudzubillah nyuwun pangreksa sapa kita billahi kelawan Allah minad dolali saking tersesat sasa. Naudzubillah min iki mubeng-mubeng mandeke ora bareng awal sirah sing loro mau tapi ning nggon dhewe ning pinggir lapangan. Soale dene wis murtad iku akhirnya untuk siksane Gusti Allah nilai dunia daripada akhirat ini pelajaran penting kita mungkin ampun menjual murah akidah agama kita sejenis akidah itu juga apa dari akidah naleni mulane sejenis akidah keimanan itu sesuatu yang harus ditaleni kenceng ampun ngantos ucul senajan ditawani dunya tawani harta senajan awak dhewe fakir ampun ditawani ini beasiswa sekarang daripada sabar belum kantung untuk minggu dan waktu ning di absen di gereja sak mangkatan 500.000 gawani beras
50 kilo mie ngoten niku kira-kira piye. Kalau dijual murah ya. La biu adil aku ora adil aku. Nah, ternyata kejadian saya ngoten iki ya ternyata dunia niku kan nggih hargane iku banget murah nek dibandingno karo akhirat. Kenikmatan dunia itu terbatas. Allah wis ora gawe lawah sing enak sak ndure sate, sak ndure wafite. Mboten wonten ae. Wanus apa urang windu wis gak ana sak ndure sak. Buah-buahan ya wonten sak sak enak sing sak ndure duren, anggur, apel. Tapi nateng akhirat ya. Akhirat itu jenengan mangan ning kono gedang ana pelem ana ya ana padha. Tapi dhewe nateng akhirat sekali sampean mangan pisang nyokot nggih. Iku nikmate boten saged diungkapkan dengan kata-kata. Tetapi bareng cokotan ning nomor loro, lha iku nikmate dhewe karo sing cokotan pertama niku. Cokotane luwih enak daripada cokotan sing pertama. Sampai nyokot neh mama sing ketiga, kenikmatane luwih enak meneh daripada sing cokotan kedua. Ngono sak teruse sampai ra ono pole. Cara padha buah-buahan ning gone swarga. Ning donya kan mangan gedang nglirah wis sesek ya nggih. Aku nang surga mboten wonten buah kok manoh iku blenger mboten wonten. Cokotan pertama, cokotan kedua, ketiga niku rasane tambah nikmat, beda. Luwes sak ndure sak. Nah iki gambaran apa kenikmatan ning akhirat. Lha kuwi mentingno ning dunya sing ngono iku ora levele. Cerita niki juga memberi pelajaran kita niku gesang niki kudu tujuane niku niat kangge akhirat. Kita niku niat kangge akhirat, akhirate kita angsal dunyane bakal kita. Tapi nek kita niate dunya, kita tujuan dunia niku akhirate ora kecekel, dunyane durung mesti nggih. Ya kadang kecekel, kadang kok atus tiyang niki nggih sing nomor 3 nggih. Niat adol agama tapi malah ora sida entuk malah padha dipateni. Padha dipateni nek mending sing pertama, kedua ndekne entuk akhirat. Senajan dunyane dipateni. Padha mati ya. Daripada sing ketiga niki ndekne ora entuk akhirate murtad, ora entuk nikmat ning akhirat, dunyane padha wae ora sida entuk kedudukan, padha dipateni. Jadi akhirate ora entuk, dunyane nggih ora entuk. Kita nyumbang masjid ini hati nganggo akhirat, ampun krono dunya. Insyaallah akhirat untuk ganjaran, kita nikmati benjing, dunyane insyaallah bentuk tambah berkah rezekine. Wong sedekah iku ora marai kere. Sedekah iku ora tambah kurang tapi malah tambah berkah. La yang usumalun min sedekah. Harta itu ora iso kurang sebab sedekah, tapi malah bertambah tambah. Udah Kanjeng Nabi la yang usumalun min sedekah. Tapi nek sedekah
tujuannya dono bagi-bagi duit ben dicoblos pilihan DPRD niatnya kan dono nggih. Lah kok akhirate ora entuk donyane iso go entuk iso go boten. Yo kata sing gagal nggih. Kata sing gagal yo piye dunya akhirate ra entuk dene yo ora dadi DPR. Dadi je mending kan. Kita nak niat itu nak niat krono dunya itu mending resiko. Mending niat kanggo kehidupan akhir. Mohon apa? Subah cabang makin nomor 16. Dawa Nabi Musyabah Nabi. Wadlul bi ilmin sumalatin hulwaron abdin kalam rabbi wa kuntu sanu wadlul lan numriya sapa sira li ilmin maring ilmu sumanuli lakin ulang sapa sira ing ilmu awaro ing menungso adim nuli ngagungake sapa sira kalam rabbi ing kalame pangeran Al-Qur'an wa dhuhur lan sesuci sapa sira tuksamu monggo den reksa sapa sira dakara nutur Nabi Musa Kiai Nabi fi hadal bait ing dalam ikilabiat arba'a syu'abin ing papat pira-pira cabang iman payuralu monggo den ucapake ala nasaki maring atase runtute barang maro kang liwat apa mah wa syubatu as-sabiata asyrata utawi cabang as-sabiata asyrata kang nomor 17 tolakul ilmi iku murih ngelmu golek ngelmu jadi ilmu itu dicari diparani tolakul ilmu terus jenengan iki akan luru ilmu kan moro mah luru moro langgar iki jenenge tolakul ilmu ana ngomah bener dungo tapi iki buat dereng tolakul ilmu wong dungo iya krungu tapi kan dereng tolakul dereng lumrah tapi yo mending nek krungu An Abdullah kata saking Abdullah bin Mas'ud qala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud qala dawuh Rasulullah sallallahu Allah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong ta'allama iku belajar iku ngaji sapa man baban ing satu bab minal ilmi sanging ilmu yang tafi'u kang ngalat manfaat sapa man bihi kelawan ilmu fi akhirati ing dalam akhirate man wa dunyahu lan dunyane man kana mongko ana apa ilmu khairon iku luwih bagus lahu kedue man min umuri dunya tinimbang umure dunya ana wong kok gelem belajar satu bab atau bab iku kaya bab wudu satu bab salat bab zakat monggo wong sing iso gawe manfaat kanggo kehidupane ning akhirat lan dunyane monggo golek ilmu sing sabab iku mau luwih apik bagi wong iku mau daripada umure dunya. Umure dunya iku bro sab'atul alafi sanatin ing dalem 7.000 tahun. 7.000 tahun iku urip ning donya 7.000 tahun iku siyamin hariya ibadah awane poso bengine salat selama 7.000 tahun.
Siyamina hari harupane posone rinone sab'ati alafi sanah 7.000 taun wa qiyami layali lan jumenengi salat ing dalem wengi-wengine sab'atu alafi sanatin makbulan khalidin trimo wiru mardudin kang ora ditolak. Itu jadi ibadah narino poso bengi tahajud selama 7.000 tahun iku luwih apik belajar satu bab ilmu sing bermanfaat. Ilmu sing bermanfaat itu pripun? Ilmu sing mlebu ning ati. Titenane ilmu mlebu ning ati niku saged ngamalake. Kathah nggih iku jenenge mlebune cuma ning kuping utawa ning pikiran itu disebut pengalaman. Titenane ilmune akeh, keterangan-keterangan cuma boten saged dieling ngamal. Itu disebut pengalaman. Durung iso manfaatke. Jenenge ilmu manfaat ngerti piyambake mlebu ning ati iso dadi amal. Iki ilmu sing manfaat. Belajar carane wudu, rukun-rukune wudu, sunah-sunahe, dongane iki badhe wudu. Ini belajar, ngerti terus dipraktekno. Itu ilmu sing bermanfaat. Belajar tentang sholat rukun-rukune iki, syarat sae iki sing batalno iki, kesunatan-sunatane iki. Saged ngamal, diamalno. Iki ingkang diarani ilmu ingkang bermanfaat. Belajar sing ngoten niku luwih apik daripada ibadah selama 7.000 tahun nak rino poso bengi tahajud. Masyaallah. Wa an Mu'adz bin Jabal lan sabil Mu'adz bin Jabal kala ngendika sapa Mu'adz kala dawuh Rasulullah sinten utusane Allah sallallahu alaihi wasallam ta'allamu al-ilma wa inna ta'allumahu lillahi hasanatun wa dirasatuhu tasbihun wal bahsa'anu jihad. Ta'allamu padha belajar sapa sira kabeh, padha ngaji sapa sira kabeh al-ilma ing ilmu. Fa inna ta'allumahu sak temene belajar ilmu lillahi karena Allah hasanatun iku amal kebagusan. Wa dirasatahu lan deres ngiling-iling pelajaran ilmu tasbihun iku dadi tasbih. Ini pelajarannya apa? Di barene diwaca niku dadi tasbih. Padha karo maca subhanallah. Soale santri ning pondok iku rasa kakek zikir. Ya tugasnya niki mau belajar terus ngapalno ya. Niku dadi padha karo zikir tasbih. Maca subhanallah. Wal basalan sak temene bahas-bahas anu saged ilmu jihadun iku jihad perang. Ning pondok bahas karo balane iki sing jeneng apa iki? Salat apa ngarane salat dibahas, kegiatan apa wae dibahas. Ya niku padha karo jihad perang. Wa talab lan sak temene nyumreh ilmu lurung ilmu ibadatun iku ibadah. Wa ta'limu lan mulangake ilmu sedekahun iku dadi sedekah. Semono mulang iku dadi sedekah. Sedekah ora kudu duwe ilmu diajarno.
sedekah. Bahkan guyu senyum karo balane iku dadi sedekah. Tabassumuka ala wajhi akhika shadaqah. Kowe senyum ning gone ngarepe kancanem diwilang sedekah. Mulane wong alim iku lho mesti ana sing bakhil, ana sing apa niki sing ora bakhil. Sing bakhil takoki padahal ngerti ora ngerti nopo. Gak gelem mulang, gak gelem ngaji, gak gelem mulang. Itu perkara duwe ora gelem sedekah. Wa badlahu lan sak temene masrahake ilmu li ahlihi maring ahline ilmu qurbatun iku ibadah keparep terus mulang diweno kanggo sing ahline ilmu misal-misal nggih sing gelem praktekno gelem ngamal iku dinilai qurbatun ibadah keparep karo Gusti Allah. Wal fikrolan mikir-mikir fil ilmi ing dalem ilmu mikir-mikir kok maknane piye lah iki hukume piye dipikir iku yadino iku bandingi apa al fikra fil ilmi mikir-mikir ilmu asyama ing poso karo poso iki Lane kadang ning pondok pemudi niku dilarang poso. Ora usah poso ning pondok malah kok ngeleh ora. Wegah sinau, wegah ngaji. Soale mikir-mikir ngaji iki yo padha karo poso. Ibadah padha karo ibadah poso. Tiwas poso tapi ora gelem ngaji ya malah ning pondok poso-poso. Wa mudzakaratahu lan yen kuat poso nggak menapa maksudnya malah ngene poso. Wa mudzakaratahu lan rembukan mudzakara saling mengingatkan ing ilmu tadi lu iku bandingi apa mudzakaratul ilmi al-qiyamah ing al-qiyam ibadah salat malam. Usaha itu belajar kelompok. Nah itu bandingi padha karo salat tahajud. Sampai kok sinau itu tugase ora patek salat tahajud lah belajar ilmu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utlub boleh sapa sira al-ilma ilmu walau lan senajan benaka ing dalem antarané sira wa benaulan ing dalem antarané ilmu bahron utawi segara min narin saking geni iki malah ekstrem lah ya carilah ilmu walaupun antara kowe karo ilmu mau terpisahkan lautan dari api tetap berusaha lurung senajan apa dipisahno segara segara saka geni itu tetap kita lurung ilmu nak pakai ilmu ning laut seberang lautan kita kudu tetap berusaha mencari ilmu soalnya ilmu niki terus Nabi Sulaiman jadi kon milah ilmu wadunya kerajaan yang milah ilmu kerajaan ketut dunya Faqala nggih Allah bis